Rahayu, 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 kesempatan para teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binangku sakunika rahayu, muki kacimulan tasa siro, tumateng panjenengan sedoyo. Tumateng sakung poro sesepuh lapi di sepuh poro manggalani proto buat pangarsan naga bapak-bapak soh ibu-ibu miwah poro rendah dan dahat kinurumat sakirin pun tidak sonokat poro bandir teman dan kawitan tumateng panjenengan kalian semoga kulo pilih rawat-rawat kepireng mugi ladrang mugi rahayu asung panjurung lampah panas keteng risang kemanten kekalih wonten ngarsanipun romo kuwin ibu kekalipun sampun merucat jenengan lampah untuk Gus lengser saking palengan, pisang temanten takung, hanganti ingkang bahwa yo marak ngar soring ibu miwah romo, jroning triyono arso sungkep ngangkat peti kumaten ibu soko bapak, jernatan pangko, iti panges Geniro Palakrom Pinaringono Yuwo Ginalisno Ing Rubek Bagyo Mulyo Sangkram Sungkem dateng Ingkang Ibulan Romo Mengkuat Mengaturakan Angkani Panuun Ring Romo Ibu Ingkang Sampun Semboto Mugir Jiwo Roko miwah halem wadid tak anggulo wentah awet alit ngadyo aki miwoso lampah tutup sedokan teman yang kekalih repepeh repepeh anjen kokoh timuli anjen kumring padam ingkin Rama Rama Iten Ibu Iten Rama Tan ono sekawani Walang salis Lepet Keperkuan Suasono ing suasono Liniko ing Ngeriki Sri Atmojo Temanten sekalian Daud Garantan ing Trio Rol Wijining kenawas Ini penting panggungan ing Dan romo lagi Jelasnya Padang pun ibu Kaki aku kepala lagi Loh sarawis Pusat jenis suasana Penutu metes Meskipun romo ing Kaki orang jenis Yoro Dupi Penawa tanpa Sikani pun Putra kekali yang arasi pelara pengi arasi pun kanan ken kan ono yakti pangan rosa trisno asik mungsa wiki kata sti paring pangas wiki dong disi Ayo.